Jane kok mamane meneng ae Kanjeng Nabi mundut sampai berapa kali pun maka akan ada sampil itu. Tapi karena ada penolakan dengan mengatakan sampil ini mau kali tok. Itu penolakan. Jadi kemurahan yang akan diperlihatkan kepada munawil itu orang yang memberi, orang bisa melihat nyakseni mukjizatnya Nabi itu sesuatu yang terhormat sekali. Sekabat-sekabat misalnya yang bisa melihat malaikat Jibril meski dalam bentuknya manusia, itu orang-orang terhormat semua. Ini jane meh dadi wong terhormat sing dijaluki sampil iku. Tapi dia menolak. Memang untuk menyaksikan mukjizat yang merupakan penghormatan terhadap orang yang melihat itu memang hanya orang-orang yang penerimaannya itu total. Kamulah taslimuku. Total. Tidak pakai mikir-mikir. Kalau penerimaannya total, tidak pakai khat itu artinya bagian, itu artinya bagian dia mikir pedus iku sikile papat sing arep loro tok, itu bagian dia. Jadi kalau orang-orang yang musyahadah seperti orang-orang sufi itu semua tidak ada. Bagian untuk dirinya tidak ada. Dia mikir untuk dirinya ya enggak. Pikirannya dia sendiri dihilangkan semua. Total menerima utusannya Allah, menerima Gusti Allah itu total. Nah umumnya kita ini orang manusia ini pancen ya kayak munawil ini, kayak orang-orang yang diminta Kanjeng Nabi. Dia masih bagian dari dirinya ini masih nempel terus. Mikir dhewe. Nek cara aku ngono bae cara aku. Kalau kita ndonga barang itu kan yang kita minta kepada Allah di bagian kita semua. Njaluk selamat, njaluk segi jembar. Ora kok dipasrahna karo Gusti Allah, Gusti. Monggo jenengan badhe paring napa enggak. Terus ngarani kebutuhan-kebutuhane dhewe ngono. Itu bedane awake dhewe karo wali-wali. Wali-wali gak ono sing njaluk-njaluk ngono. Iku khatmu kan njaluk iki, njaluk iki. Ora. Khate Gusti Allah. Monggo paring napa Gusti monggo. Kula tampi napa mawon paringane ngono. Nek kowe ora gelem, malah kadang-kadang ora trima rezeki ngono, disebutno sepeda motor ngono. Luwih khas meneh. Itu khas. Ini juga gitu. Orang ini Abu Rafi, Abu Ubaid itu tadi masih mikirkan dirinya, masih menggunakan pikirannya dia bahwa wedhus itu sampile ana loro tok. Dan itu diomong. Sebenarnya kalau sama sekali menghilangkan itu, dia tidak berpikir pokoknya ini dawuh Kanjeng Nabi. Apapun yang didhawuhkan Kanjeng Nabi wis pokoknya dilakoni. Total, manut. Nawil nidira nggih. Nawil nidira nggih. Nawil nidira nggih ngono ae rasa kencangkem. Kencangkem itu bagian dia karena dia manusia yang memang diberi Tuhan kelengkapan untuk itu, mikir dhewe itu. Ya. Itu kejeglonge iblis kan di situ. Ketika disuruh menghormati pada Nabi Adam, pikirannya sing digunakno nek niku. Khatnya dia. Lho, iki keinginane sore ya. Aku kongkon ngormati ndekne ya, mestine ndekne sing ngormati aku. Karena dia menggunakan hartnya dia, maka dia lupa. Sing ngongkon iki sapa?
Sing ngongkon itu Gusti Allah. Ini melihatnya Nabi Adam ya. Kenapa? Karena dia itu tadi apa jenenge menggunakan khasnya dia itu, pemikirannya dia. Mestinya ini melihat ya sing dawuhi sapa ngono tok ae wis. Ketika yang mendawuhi Gusti Allah ya sudah, semuanya khasnya dia buang semua mestinya gitu. Ini juga gitu. Mestinya nawil nidhiraan ping pira ae Kanjeng Nabi ngendikan nanti akan keluar itu zira itu. Lah buktine wis bolak-balik Kanjeng Nabi. Kendil diciduki semono akeh. Gak entek-entek, malah turah. Ya kecelik iku. Garwane sahabat sing blayu ku mau, ndekne wis kuwate nek gak cukup wari-wari turah pirang-pirang. Memang untuk menerima yang seperti itu harus orang yang memang pasrahnya total. Sedikit pun bagian dari dirinya, keinginannya tidak ada. Dilepas semua. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Salisan annal ladzi yadulluna ala dzalikal amr ladzi aradahu sallallahu alaihi wasallam huwa an-nazar fi asbahi hadzal waqi'ah as-sadirati minhu sallallahu alaihi wasallam. Wa min dzalika haditsu nawil nidzira. Sing nomor 3 alasane bahwa Kanjeng Nabi soal ngawinno wit kurma itu karena ndawuhke nek antum a'lamu bi umuri dunyakum, terus dianggap Kanjeng Nabi tidak tahu persoalan dunia. Tidak benar. Ini alasannya yang ketiga. Annal ladzi yadulluna, setuhune kang nuduhake ing kita ala zalikal amri ing atase mengkono-mengkono perkara alladzi aradahu kang ngersakake ing ladzi sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ladzi iku an-nadharu ningali fi asbahi hadzal waqi'ati ing dalem padanan-padanane iki kejadian. Ini peristiwa. Peristiwa seperti ini. Peristiwa Kanjeng Nabi ngendikani karo petani-petani kurma itu kalau tidak dikawinkan malah bagus. Ternyata tidak bagus ya. Itu ada padanannya. Ini apa itu? Al-waqi'ah kang terjadi as-sadirati kang muncul minhu sange Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono asbahu hadzal waqi'ah. Haditsu nawil nidzira utawi hadis nawilni az-zira. Dawuh Kanjeng Nabi nawilni az-zira. Jae kene iku apa? Nawilni itu garene jae garene mek anu. Nawilni az-zira sampil itu. Jadi ada nyembelih kambing, Kanjeng Nabi minta sampil. Nawil nih saya aku garene aku anu njaluk ikune apa? Sampil. Nawil nidzira. Nawil nidzira iku mekolehno ingsun iku maksude garene. Aku kei nawil nih. Menawa sira ing ingsun adzira ing sempol nek manane resmine. Tapi maksudnya ya iku aku kei anune sempol. Sampil mbek sempol beda. Sampil ku sing arep, sempol sing nguri.
Mergo sikile papat. Sikile wedhus iku papat, sing ngarep itu sampai loro. Iku beda-beda rasane. Kowe nek gak ahli mangan wedhus, mbok darani padha wae. Padha-padha sikile. Enggak padha. Yang disukai Kanjeng Nabi itu yang zirok itu. Zirok itu yang depan. Jajal. Kowe nyate sing gurih mek sing nggo. Iki pas ana korban iku nggo. Njikuk sing ngarep mek sing gurih. Beda rasane. Sing zirok iku sing ngarep. Mergo kayak kalau kita itu kan ini zirok. Kalau ini kaki ya. Itu ono hadis di mana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahar domba ya, bukan kambing jane. Kanjeng Nabi itu dahar domba. Wong Jawa wis dimaknani wedhus kabeh. Padahal nek wedhus iku perengus nek domba ndak. Domba. Nek sing ngerti yo restoran gede, nek restoran cilik-cilik ini, orang ngerti wedhus kabeh. Fa fil musnad an Abi Rafi al-Qibti maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iku kesebut ana ing musnad. Nek disebut al-musnad dan musnad Imam Ahmad. An Abi Rafi sange Abu Rafi al-Qibti maula Rasulillah, maulane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maula itu julukan untuk bekas budak maupun bekas bendarane budak. Jadi budak sing dimerdekakno karo majikane iku budake disebut maula majikan. Majikane maula budak. Itu muali itu untuk dua-duanya. Sing merdekakno maulane sing dimerdekakno. Sing dimerdekakno maulane sing merdekakno. Nek disebut maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iki tahu-tahu dadi budake Kanjeng Nabi tapi dimerdekakno. Kanjeng Nabi gak tau duwe budak kecuali dimerdekakno. Di budak dimerdekakno. Sahabat Abu Bakar yang ngono pokoknya tokoh-tokoh anu kuwi ana budak dituku dimerdekakno. Mulane kayak sahabat Abu Bakar itu maulane banyak. Artinya mantan-mantan budak yang dimerdekakan beliau itu. Mereka maula sahabat Abu Bakar maula mereka. Iki ngono. Maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Rafi itu tahu dari budak Kanjeng Nabi dimerdekakan. Dia bukan orang Arab. Dalam pengertian orang Saudi juga. Dia dari orang Mesir, Abu Rafi. Al-Qibti, Qibti itu orang barat mengatakan Egypt. Egypt itu Mesir. Yang orang kita maknanya Qibti. Qibti itu penduduk Mesir asli. Sementara penduduk yang imigran itu Bani Israel. Qibti itu Fir'aun. Makanya Bani Israel didadekno penduduk kelas 2. Bangane digo sepak-sepakan terus diewangi Nabi Musa untuk merdeka itu. Iku sing nguasani pancen Qibti, Fir'aun tak balani. Orang-orang Qibti itu kulitnya bukan coklat kayak orang Arab, tapi putih. Orang Qibti. Abu Rafi juga dari Qibti. Kala ngendika sapa Abu Rafi, sunia digawe li Rasulillah kanggo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa satun masliyah. Domba bakar. Jadi wah itu senengane wong Arab domba bakar. Fa utiya biha
Mongko ditekani sama Kanjeng Rasul artinya disuguhi, diparing, diaturi biha kelawan satun masuriyah. Pakola mongko dawuh sama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Rafi' nawil nil zira, ya Abu Rafi'. Waktu itu entah masih budak atau sudah dimerdekakan. Biasanya Kanjeng Nabi itu ya mau nompo sebentar dimerdekakan. Mereka itu seneng masih jadi anune Kanjeng Nabi kan seneng. Karena Abu Rafi' isih nglajeni Kanjeng Nabi. Ini pas mbleh domba timbali ya Abu Rafi' nawil nidhira. Aku jae kei sampil. Nawil nidhira. Terjemahan bebasnya aku kei sampil iki. Menahono sira ing ingsun azira ing sampil nek maknane makna resmi gandul itu ya. Panawal tuhu mongko ngaturake sapa ingsun hu ing dhira. Terus karena di pundhut Kanjeng Nabi jae aku kei dhira sampile iku terus diaturke sampil ning ngene Kanjeng Nabi oleh Abu Rafi'. Panawal tuhu sumakala mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nawil nizira. Aku kei sampil lho, sampil. Panawal tuhu mongko maring ngaturake sapa ingsun, ngaturake ya kowe sapa ngaturake nek kok sing lebih rendah ke yang lebih tinggi ngaturake. Nek saka sing dhuwur ning isor maringi. Ya. Sigaon kok gawene kok mereka mau itu hasanah badhe dipun ngaturaken dening kiai enggak bener. Diparingake, diaturake iku nek sing isor ning gone kiai, santri ning gone kiai itu ngaturi. Nek kiai ning gone santri maringi. Iku gak balik mau itu hasanah badhe pun aturaken. Aturaken piye? Wong iku kiyaine sing ngaturi. Maringaken, dipun paringaken. Eling-eling kowe yang dadi MC kuwi ya. Nek ambekan wong sing gak ngerti bahasa Jawa ya ora apa-apa. Nek sing ngerti terus diguyu wae iku. Waulo gak ngerti bahasa. Ya Abu Rafi' nawilni azira. Wis tak paringno, tak aturake, wis tak aturke sampel iku. Wis ngendika ae nawilni azira. Panawal tu tak henon neh. Isih sumakola nawil nizira. Iki sampil kono pira kok. Kanjeng Nabi kok ngendikan nawilne apa jenenge zira terus ae. Itu kan wis ya Rafi' nawilne zira panawaltu siji. Sumakola nawil nizira panawaltu loro kan. Kok isih ngendikan nawil nizira. Sikil ngarepe pedhes kono pira kok. Fakultu mongko matur sapa ingsun Abu Rafi' matur mergo wis diaturi apa loro kok isih ngendikan nawilni. Ya Rasulullah do Kanjeng Rasul hal lisati illa dzira'ani. Mboten nonton lisati kedue wedhus kedue domba illa dzira'ani kejaba sampil kalih sampil namung kalih Kanjeng Nabi. Ini pun kalih pun kelaturake jenengan kok tesih kengken. Atas jenengan tasih mundhut sampil malih niku sampil wonten pinten. Ya, hal lisati illa dzira'ani namung kalih. Waqala maka dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Lau sakatta kok kowe memane meneng rasaken cangkem." Pokoke dadak muning marai wong barang, sampil ini mok loro tok. Sampil itu kan pinten. Kok kowe meneng lan awal tani minha yakti maringake ngaturake sira ing ingsun minha
saking syat ziraan ing sampil mada'autu bihi selagine njaluk apa ingsun bi kelawan zira. Wong kowe kangken cangkem. Ora kakean cangkem. Aku muni sampil nganti ping 100 sampile ana terus. Niku dadi iki lali nek iku Kanjeng Nabi iku duwe mukjizat. Niku lah kowe genemen kakean cangkem. Loro ya bar entek. Tapi karena orang itu melihat lumrahnya, wong kok sing delok lumrahe. Qariqah ada itu sing tidak lumrah itu sering tidak diingat sama orang. Mergo tidak menyadari siapa itu. Mangsane Kanjeng Nabi wis kaya ndekne ngono ae. Padha karo ketika Kanjeng Nabi ngendika iki nek gak mbok kawinno iki itu tambah apik. Lah mereka gak ngandel. Ya gak apik tenan. Kok mereka ngandel, mereka sudah pikirannya itu sudah terpola dengan adat kebiasaan bahwa kalau tanduran kurma itu nek di kawinno baru bagus hasil. Jadi ketika Kanjeng Nabi ngendika nek kowe ora mbok kawinno tambah apik. Iku gak ngandel dekne. Ya gak apik tenan. Kok yakin? Wah itu kan Kanjeng Nabi. Ya. Iki ya ngono. Kowe mane gak gelem meneng. Angger aku muni wek sampil, terno sampil ngono ae. Dadak protes bareng halisati illa dziraani sampil ni mok loro tok. Ya wis mandek. Qala wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujibu dzira. Ngendika apa? Urafe. Wa kana Rasulullah ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yujibu nyenengake ing Kanjeng Nabi apa adzirau sampil. Kanjeng Nabi itu senengane sampil. Dan memang sampil itu kalau domba itu dagingnya paling empuk, paling lezat ya. Sampil lho, ada sikil nguri, sikil ngarep. Apa enggak? Kowe nek ana bagus ati delok iku sikil ngarep apa sikil nguri. Nek sikil nguri ya atas kowe. Nek ning Tegal kono ning sate-sate sing empuk iku ndekne ngerti. Sampil sing dia ate. Qala fi majma'iz zawaid rawahu Ahmad at-Tabrani min turukin. Ngendika fi majma'iz zawaid Imam Ahmad rawahu Ahmad wa Tabrani min turukin wa qala fi ba'diha amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki ngendikane Abu Rafiq juga tapi ning gone Majma'uz Zawaid yang diriwayatake dening Imam Ahmad Tabrani dari jalan-jalan yang lain. Kalau tadi itu kan di Musnad Ahmad saja. Ini ada di Tabrani juga. Wa qala fi ba'diha lan ngendika sapa Abu Rafiq fi ba'diha ing dalam sebagian dari riwayat-riwayat turuk-turuk itu ngendikane amaroni. Jadi hadis itu kan yang meriwayatkan bisa banyak sekali karena sekabat banyak. Ada yang cuma sedikit karena yang dengar cuma beliau sendiri. Tapi ada hadis yang mendengar banyak. Maka lalu banyak turuk itu. Ini dari sini redaksinya begini. Dari sini redaksinya begini. Seperti ini. Nek ning gone Musnad Imam Ahmad mau Abu Rafiq nyeritakno seperti tadi itu. Ini di Majma' Zawaid
Ada redaksi yang seperti ini. Amaroni Rasulullah. Nggih. Perintah ing ingsun sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam an asliya lausat. Nento manggang apa ingsun. Lahu kanggo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam syatan ing syat ing domba fasal itu ha mongko manggang sapa ingsun ha ing syat. Nek ning mau kan enggak ada. Ya mau nyritakno nek Kanjeng Nabi ngesake sampil ngono ae. Nek iki diawali dengan perintah Kanjeng Nabi kepada Abu Rafi' untuk manggang apa pedus warawahu fil ausat bikhtisarin warawahu lan riwayatake ing iki dawuhe Abu Rafi' seperti yang ada di apa Tabrani segala macam ini fil ausat ing dalam al ausat bikhtisarin kelawan ringkas wa ahadu isnadihi Ahmad Hasan. Salah siji rawine sanate Ahmad Hasan. Intaha. Itu sumbernya dari Abu Rafi'. Wan Abi Ubaid, sekarang sumbernya Abu Ubaid. An Abi Ubaid annahu setuhune Abu Ubaid iku tabakha masak di Rasulillah kanggo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kidron kendil fiha iku ing dalem kidra lahmun utawi daging. Ini lain lagi kalau riwayatnya Abu Ubaid. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nawilni dzira'aha, ana dzira'aha. Ya. Menehana sira ing ingsun dzira'aha ing sampile wedhus iku saat sing mbok godhog iku lho. Fanawal tuhu mongko ngaturake sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi nawilni dzira'aha. Menehana sira ing ingsun dzira'aha ing sampile wedhus iku domba. Fanawal tuhu mongko ngaturake sapa ingsun ing Kanjeng Nabi. Mundhut dzira tak aturi dzira. Mundhut meneh tak maring tak aturke meneh. Faqala kok isih wis 2 kali aku ngaturake sampil Kanjeng Nabi tasih dawuh faqala dawuh sapa Kanjeng Nabi nawilni dzira'aha. Aku enek ana sira ing ingsun dzira'aha ing sampile domba iku. Fakultu mongko matur sapa ingsun kaya Abu Rafi' mau. Fakultu mongko matur sapa ingsun ya Nabi Allah. Duh Nabi ini Gusti Allah. Kam lisati min dzira. Niku pinten lisati kedue domba min dzira'in utawi sampil. Domba niku sampile pinten Kanjeng Nabi. Jenengan pun kula aturi ping pinten niku pun kalih kok tasih mundhut malih. Faqala Rasulullah mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsi biadih demi zat nafsi kang utawi awak ingsun biadi ana ing astane ladzi lau sakatta kok umpamane meneng sira ora usah kakek cangkem la'atat kadhiraan yakti menehake ing sira dziraan ing sampil mada autubihi selagi njaluk sapa ingsun bi kelawan tira. Lah kowe kakan cangkem ya mandeg mak loro tok. Ya.
Wa hadhil kisah utawi iki kisah baik yang di Musnad maupun yang di sini ini ya, yang Majma'uz Zawaid. Ghairul lati taqaddamat. Iku liyane kisah taqaddamat kang wis dhisik ya lati. Kama nabba alail hafid Az-Zarqani kaya dene ngelingake mengingatkan alai ing atase ma sapa al-hafid Az-Zarqani wa ghairu. Al-hafid itu istilah untuk ahli hadis yang apal sekian ribu hadis. Ning Indonesia itu selalu gawe ning ngerusak istilah. Indonesia itu jikuk kok bahasa Arab tapi itu di karang-karang dhewe maknane ngono. Iku akeh bahasa Arab sing dijikuk ning bahasa Indonesia itu tak hitung ana 35% lebih. Buka KBBI itu. Wakil-wakilmu itu lembagane nganggo bahasa Arab kabeh. Majelis Permusyawaratan Rakyat itu bahasa Arab kabeh. Dewan Perwakilan Rakyat, Majelis Ulama Indonesia. Sing gak ngerti bahasa Arab ya ora bingung. Tapi sing ngerti bahasa Arab terus bingung. Iki tukang tik ngono ae kok disebut ulama. Rumangsane ulama cara Arab, ulama wis dadi bahasa Indonesia iku beda. Kowe buka KBBI iku lho, ulama itu bukan jamaknya alim. Ulama adalah seorang ahli agama. Seorang berarti mufrad. Bahasa Indonesia iku. Ya sak karepe dhewe bang Indonesia. Wis dadi bahasa ndek-ndek. Jamaah iku ya panane wong akeh. Nang Indonesia dadi siji tok. Jamaah haji dari mana? Kok jamaah haji siji tok. Ya. Ning kene ngono. Dadi wong wah. Syekh Samih Al-Hafidh iku maksane nek cara kene iku sing hafal Quran maksude. Padahal mestine sing hafal Quran iku al-hamil ya, hamilul Quran. Hafidh itu ahli apa jenenge? Ahli hadis. Jadi kayak nek wis kaprah wis sembarang pokoke wis kaprah ya wis ben salah-salah lah wong wis kaprah ngono. Iki Al-Hafidz. Nek mbok waca ning Indonesia darane hafal Quran iku kaya Pak Khatib barang ngono iku. Wa hadzal qissah ghairul lati taqaddamat, bukan yang tadi. Wa fi mujma'iz zawaid an Yahya bin Ishaq qala. Gini mujma' zawaid mau ya sing rawahu Ahmad atau Tabrani. An Yahya bin Ishaq, saking Yahya bin Ishaq qala, ngendika Yahya bin Ishaq, haddatsani rajulun, nritani ing ingsun sapa rajulun wong lanang mimbani Ghifarin saking Bani Ghifar. Al-Ghifari itu dari Ghifar. Ghifar suatu daerah dekat Madinah. Fi majlisi Salim bin Abdullah, ing dalem majlise Salim bin Abdullah. Qala haddatsani fulan, ngendika sapa Yahya bin Ishaq, haddatsani fulan, nritani ing ingsun sapa fulanun fulan, anna Rasulullah satune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utia diparingi ditekani ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bito amin kelawan daharan khubzin walahmin. To'am itu maksudnya adalah roti walahmin lan daging. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, nawilni dzira, meneh ana sira ing ingsun adzira ing sampil. Aku kai sampil lah. Fanuwila dziraan fa akalah.
Mongko diaturi ya kan nek mau diparingi. Nah iki nuwila diaturake. Paringi ya Kanjeng Nabi ziraan ing sampil faakalaha mongko ndahar sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing sampil mau. Sumakola barang wis didahar mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nawilni zira. Aku kei sampil lah badar mundut sampil. Wanuila ziraan mongko diaturi sapa Kanjeng Nabi ziraan ing sampil neh faakalaha mongko ndahar sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ha ing zira kan loro iku tapi isih dawuh sumakala mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Rasul nawil nizira aku gak zira bingung memang pakola mongko matur pulan iki ya Rasulullah innama huma ziraani menika sampun kalih kan Nabi sampil kan namung kalih zira iku sikil sing arep iku sampil innama huma ing pestine zira iku ziraani wonten kalih namung kalih wa abika kan demi bapakmu lausakat lamun endel sira kok meneng ora kaken cangkem mazil tu unawal min hadiraan mongko ra gingsir-gingsir sapa ingsun unawal diaturi sapa ingsun minha saking zira saking syat ziraan ing sampil mada autu selagine njaluk sapa ingsun bi kelawan zira kowe geneman kok meneng ora janji aku muni kae zira kowe terus nek zira ono iki durung mbok laksanakno perintahku wis jujuk wis namung zira kan namung kalih Kanjeng Nabi ini mun aturi sedaya kok. Iku apa kakek cangkem. Nek ora iku isih ana zira terus iku, Mbak. Mada'au tu bihi iku kan iso puluhan iku nek Kanjeng Nabi terus nawil ni zira terus ae. Kan terus ana terus. Padha karo kok masakan sing ning gone perang Khandaq kok. Iku kan wedhus siji bisa kanggo sepasukan semono akeh jare. Jadi maksudnya sahabat sing masak iku ya Kanjeng Nabi mbekan sahabat-sahabat gedhe sahabat apa karsake Kanjeng Nabi ngandekan koyo ngono, nggawe parit untuk Khandaq itu. Kondur sik kondo karo bojone duwe apa ae mau duwe cempe sitok tok. Wis ah, masak engko. Lho tapi yo semono akeh ya engko tak bisikane Kanjeng Nabi ben Kanjeng Nabi tok ambekan apa tahu bakar sahabat Umar masakna ya wedhus siji ku ya sepira lah. Terus bisiki Kanjeng Nabi parane ning ngene akeh macul-macul parit itu bisi Nabi niki yang istri kula niki nembe masak jenengan diaturi ya. Istirahat sebentar dahar kali menika dadak Kanjeng Nabi terus pengumuman woi iya ana undangan pesta ya ayo lain sik oh semua akeh pasukan wah terus kabar itu bingung ya iki diomyang bojoku tenan iki. Lah tekan kono tenan ngerti gemruduk pasukan semono akeh. Mlayu sing wedok wis mbah kono aku wis kandha mbah. Mlayu. Ayo aja mlayu ayo. Iku aja duna kendile aja duduna
Engko aku sing anu bagi. Oh, iku kendil diciduki karo Kanjeng Nabi. Wasukan war kabeh ning kendil isih akeh. Lane kowe nek masak-masak kendile aja dono. Aja dono bareng tapi ciduki sithik-sithik ngono ae. Ben berkah. Tafaulan nek Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah iki yang ngono kowe kok gak kakean cangkem ngono. Yo angger aku njaluk ana dira iku. Aku njaluk sampil ana. Dan cangkem. Wa qauluhu mongko utahe dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nawil nidzira fil marrati tsalisati ing dalem ambalan sing ketiga. Dzira mok loro. Sekali lagi dzira itu kaki kambing yang depan. Loro tok. Ini sampil. Ngguri loro iku sempol. Dawe Kanjeng Nabi nawil nidzira minal marrati tsalisati fil marrati tsalisati ing dalem ambalan sing ketiga ma'al ilmi sartane wis kinawruan annasyata setuhune wedhus domba iku laha kedue sat dziraani utawi sampai loro tok. Tapi Kanjeng Nabi ngendika 3 kali. Kanjeng Nabi ngendika demikian itu innama arada. Anging pestine ngersakake Kanjeng Nabi ayyuzhira amron. Yen to ngetokake meruhake Kanjeng Nabi amron ing perkara mukjizan sing tidak bisa dilakukan manusia secara normal, namanya mukjizat. Untuk memperlihatkan mukjizat. Mukjizat itu artinya nek wong ya ora iso. Itu hanya untuk Nabi sebagai bukti Nabi itu utusan Gusti Allah. Padha karo mukjizat itu empere kayak beslit. Wong ngaku-ngaku gawe negeri beslitian. Ning kono padahal ana sing ngetokno beslit ya ning kono. Nek menengae berarti iki bener-bener pegawe tenan. Buktine sing ngeki beslit kok menengae nalika dekne ngaku iki beslit. Nabi apa? Lah nek nabi ora utusane Gusti Allah. Ngetokno mukjizat ora dadi mergo sing ngeki beslit Gusti Allah ora marang. Nyatane lah wong-wong ya ora paham nek kersane Kanjeng Nabi itu akan memperlihatkan amron mukjizan. Fi kang tetep ing dalam amron al ikram untuk mulyano. Wa fihil burhan lan iku ing dalam amron al burhan utawa bukti. Wa filan iku ing dalem amron al isyhad persaksian bil iyani kelawan mata kepala ben doroh dhewe. Walakin nanging tapine lam yajid bareng ora nemu ya Kanjeng Nabi mahalan qabilan ing panggonan sing nampa lam tazhar mongko ora muncul apa tilkal mukjizatu mengkono mukjizat ya. Maka ini disamakan dengan itu ketika Kanjeng Nabi ngendika lautaraktum rasaluka nek kowe ora mbok kawinno berarti malah luwih apik. Mereka enggak percaya. Bukan itu merupakan apa namanya ilmu pertanian enggak, tapi mukjizat. Nek mereka mempercayai maka akan terjadi tanpa perkawinan muncul kurma yang bagus-bagus. Iki empere kaya aku, iki yang ngono. Nah, terus
diselaknya mbekan lho zira kok pinten ngono barang iku apa ora kasil mukjizat gak metu. Walidzalika qala al-Hafidz Az-Zarqani krana arai iki lah qala ngendika sapa al-Hafidz Az-Zarqani ahli hadis Az-Zarqani inda qaulihi ana ing sandinge dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ama innaka lausakata eling-eling innaka setune sira lausakat talamun meneng sira lan awal tani yekti menehake sira ing ingsun zira an fazira an masakat sak zira selagine kendel sira artine ora takok-takok sampil niku wonten pinten ngono kok meneng ae ya aku muni nawene zira ping pira ae tetep ana ya lana waltani ziraan masakata selagine kowe orang geneman kowe cangkeman ya leren mok loro tok ai mudata sukutika ai sepanjang menengira li annau krana setuhune Gusti Allah Subhanahu wa taala iku yahluku ziraan nitahake sapa Allah taala ziraan fadziraan sampil demi sampil ziraan fadziraan iku sampil demi sampil mukjizatan sebagai mukjizat lahu kanggo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pahamalat al-munawil ajalatuh al-murakkabah fil insan. Tapi ndorong al-munawila ing wong sing ngaturake iki mau ya ana Abu Ubaid apa Abu Rafiq malah sing didhawuhi Kanjeng Nabi nawil nidhira iki lho. Sing munawil iki mau didorong ajalatul murakkabah fil insan. Kesusuning munawil al murakkabah sing pancen dipasang fil insani ing dalem manusa. Ala kaulihi mendorong ala kaulihi ngatasé ucapane pemature munawil innamalisati dziraani. Fangqata al madad. Monggo ya terputus sapa al madad. Bantuan saka Gusti Allah. Madad itu dukungan saka Gusti Allah. Wong sufi-sufi muni madad itu artinya njaluk dukungan saka Gusti Allah Ta'ala. Ya. Iki dawuh Al-Hafidz Zarqani iku. Jane kok umpamane gelem meneng wong sing didhawuhi Kanjeng Nabi nawil ni azira iku kok meneng, maka zira demi zira akan datang terus sepanjang mereka diam, tidak ngomong, tidak protes, sambil mau kalih meneng selama dia meneng itu zira akan datang terus karena ngomong. Kenapa dia ngomong? Karena dia itu manusia biasa. Manusia sementara Kanjeng Nabi juga manusia biasa. Yang memberikan sampil nih dari Kanjeng Nabi itu manusia biasa. Jadi sudah nalurinya ngitung sampil itu wis ndekne wis ngono kuwi. Sampil nek wis loro ya wis ana nek kampile ngono. Iku kan gawane manusia ngitung-ngitung. Wedhus sikile papat sing arep loro ngono. Ya iku wis murakabah tegese dipasang di dalam dirinya setiap orang yang biasa lah ya. Jadi dia itu ngomong innamalisati ziraani namun kalih ini lali sing dihadapi itu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu utusane Gusti Allah yang bisa mengeluarkan mukjizat sesuatu yang tidak lumrah.
Pangkota al-madad. Ya sudah terus berhenti. Li'annahu innama kana karena seduhune kelakuan innama kana angin pestine terjadi madat kalau Kanjeng Nabi ngesake terus mereka diam, orang yang mau apa sing ngaturi sampil mau iku minal madadil karim subhanahu, itu dari dukungan, dari pemberian hadiah dari Allah yang maha murah subhanahu wa ta'ala, ikroman sebagai ikram penghormatan li kholasati khalqihi kanggo pilihane makhluke Allah Ta'ala yaiku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walau talaqahu lamun ngadepi hu ing Kanjeng Nabi sapa al-munawilu wong sing ngaturake sampil mau bil adabi kelawan adab sakitan ale menengae mushian tur ya gatekake ila zalikal maring mengkono-mengkono keajaiban lakana syukran minhu yakti ana sikape sing adab sakitan musyian syukran merupakan terima kasih syukran minhu saking munawil muktadian ditasrifihi sing menuntut natrapi ditasrifihi marang mulyaake Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi ijra'i hadzal madad kelawan nglakokake iki dukungan iki hadiah iki peparing ala yadai ana ing ngastane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi walakin nawanging tetapine munawil talaqahu ngadepi nampa iya munawil hu ing zalika bisuratil ingkari kelawan gambaran ingkar. Lho. Sampai kok namung kali itu Kanjeng Nabi. Lho kok ora ingkar, mau nengae kurang mestine nek ndekne duwe adab Kanjeng Nabi ngersakake paringi, sakake paringi ngono ae. Dadak protes bareng. Sampai namung kali. Yo iku sing marakno iku kok menengahi itu akan sampil demi sampil akan terus datang. Ini terus talaqahu bisuratil ingkar. Raja al-karam mongko dadi balik apa kemurahan sing arep diparingna Gusti Allah taala mualian di malam yajid qabilan. Balik engke lah. Lama lam yajid bareng ora nemu karam mau ora nemu qabilan sing nampa ameh diparingi kok dadak ingkar ora lho nek mung kalih kok mergo saking ora mudenge lali iki Kanjeng Nabi Muhammad itu utusane Gusti Allah kekasih Gusti Allah. Apa sing dikesakno Gusti Allah akan terjadi. Mestine dhek ora usah ingkar dengan adab terus nggih Kanjeng Nabi ngono nggih. Dhek aku njaluk sampil neh. Nggih ngono ae ta. Udah tak amung kalih sampil niku. Niku mbok ajari sapa Kanjeng Nabi. Mau iku ameh dikeki kemurahan dimulyakno mbek Gusti Allah. Dadak ora gelem nampa, gak gelem nampa to ngono kuwi. Gelem nampa kan nggih ngono. Iki ora, namung kalih ngono. Idza taliku musyahadatu hadzal mu'jizah al-'azimah allati fi syuhudira nau'u tasrifin lil muttali' 'alaiha illa liman kamula taslim. Ini dia. Ya.
idla taliku jalaran ora pantes, ora cocok, ora trap. Taliku ora cocok. Apa musyahadatu hadzil mukjizah? Apa nyekseni iki mukjizat al azimati sing gedhe iki agung iki? Allati fi suhudia kang iku ing dalem nyekseni al mukjizat sing azimah iki nau'u tasrifin utawi semacam penghormatan lil muttali' alaiha kedue wong sing ningali alaiha ing atase hadil mukjizat. Illa taliku illa liman kecuali kanggo wong kamula kang sempurna apa taslimuhu nrimane man walam yabqa fihi lan ora keri fihi ing dalem man apa adna hadzin apa sak ndek-ndeke bagian wala iradatin lan ora iradah. Intaha rampung dawe Al-Hafidz Zarqani. Ayo. Jane kok mamane meneng ae Kanjeng Nabi mundut sampai berapa kali pun maka akan ada sampil itu. Tapi karena ada penolakan dengan mengatakan sampil ini mau kali toh, itu penolakan. Jadi kemurahan yang akan diperlihatkan kepada munawil itu orang yang memberi, orang bisa melihat nyakseni mukjizatnya Nabi itu sesuatu yang terhormat sekali. Sekabat-sekabat misalnya yang bisa melihat malaikat Jibril meski dalam bentuknya manusia, itu orang-orang terhormat semua. Ini jane meh dadi wong terhormat sing dijaluki sampil iku. Tapi dia menolak. Memang untuk menyaksikan mukjizat yang merupakan penghormatan terhadap orang yang melihat itu memang hanya orang-orang yang penerimaannya itu total. Kamu lah taslimu total. Tidak pakai mikir-mikir. Kalau penerimaannya total, tidak pakai khad itu artinya bagian, itu artinya bagian dia mikir pedus iku sikile papat sing arep loro tok, itu bagian dia. Jadi kalau orang-orang yang musyahadah seperti orang-orang sufi itu semua tidak ada. Bagian untuk dirinya tidak ada. Dia mikir untuk dirinya ya enggak. Pikirannya dia sendiri dihilangkan semua. Total menerima utusannya Allah, menerima Gusti Allah itu total. Nah, umumnya kita ini orang manusia ini pancen ya kayak munawil ini, kayak orang-orang yang diminta Kanjeng Nabi. Dia masih bagian dari dirinya ini masih nempel terus. Mikir dhewe. Nek cara aku ngono bae cara aku. Kalau kita ndonga barang itu kan yang kita minta kepada Allah di bagian kita semua. Jaluk selamat, jaluk segi jembar. Ora kok dipasrahna karo Gusti Allah Gusti. Monggo jenengan badhe paring napa enggak. Terus ngarani kebutuhan-kebutuhane dhewe ngono. Itu bedane awake dhewe karo wali-wali. Wali-wali gak ono sing njaluk-njaluk ngono. Iku khatmu kan njaluk iki. Ora. Khate Gusti Allah. Monggo paring napa Gusti monggo. Kula tampi napa mawon paringane ngono. Nek kowe ora gelem, malah kadang-kadang ora trima rezeki ngono disebutno.
sepeda motor ngono. Luwih khas meneh. Itu khas. Ini juga gitu. Orang ini Abu Rafi, Abu Ubaid itu tadi masih mikirkan dirinya, masih menggunakan pikirannya dia bahwa wedhus itu sampile ana loro tok. Dan itu diomong. Sebenarnya kalau sama sekali menghilangkan itu, dia tidak berpikir pokoknya ini dawuh Kanjeng Nabi. Apapun yang didhawuhkan Kanjeng Nabi, wis pokoknya dilakoni. Total, manut. Nawil nidira nggih. Nawil nidira nggih. Nawil nidira nggih ngono ae rasa kan cangkem. Kan cangkem itu bagian dia karena dia manusia yang memang diberi Tuhan kelengkapan untuk itu, mikir dhewe itu. Ya. Itu kejeglonge iblis kan di situ. Ketika apa namanya disuruh menghormati pada Nabi Adam, pikiran sing digunakno nek niku. Khatnya dia. Lho, iki keinginane sore ya. Aku kongkon ngormati ndekne ya, mestine ndekne sing ngormati aku. Karena dia menggunakan hartnya dia, maka dia lupa. Sing ngongkon iki sapa? Sing ngongkon itu Gusti Allah. Ndekne melihatnya Nabi Adam ya. Kenapa? Karena dia itu tadi apa jenenge menggunakan haznya dia itu, pemikirannya dia. Mestine ndekne melihat ya sing dawuhi sapa ngono tok ae wis. Ketika yang mendawuhi Gusti Allah ya sudah, semuanya haknya dia buang semua mestinya gitu. Ini juga gitu. Mestine nawil nidhiraan ping pira ae Kanjeng Nabi ngendikan nanti akan keluar itu zira itu. Lah wong buktine wis bolak-balik Kanjeng Nabi. Kendil diciduki semono akeh. Gak entek-entek, malah turah. Ya kecelik iku. Garwane sahabat sing mlayu ku mau, ndekne wis kuwatir nek gak cukup wari-wari turah pirang-pirang. Memang untuk menerima yang seperti itu harus orang yang memang pasrahnya total. Sedikit pun bagian dari dirinya, keinginannya tidak ada. Lepas semua. Wa kadza fi haditsati ta'birin nakhli. Lan semono uga seperti itu juga fi haditsati ta'birin nakhli. Wallahu a'lam.